kukus guys, Aciba kena kukus guys, kena kukus guys. Mari kita kukus. Sinoman kukusan guys. Wah, gak boleh anu-anu teri kono pak ngati hari ini aku kukusnya dokmu lu. Iyo. Iya wis. Ini adik jari diceluk. Situan apa ini? Oke, nak. Nah, Wisnu. Tapi misalnya mana yang harus jalan? Heh, iyo, lulusan niku. Iyo. Tapi lek Nisa ya kena piketan ukur loh, Nduk. Ate lulus, Nduk. Ini telung dino. Tanggal 5 kali ya. Ngono jari gua. Luna aja kok meneng. Iya. Luna ya. Iya. Mulai langsung piket. Heeh. Yo. Hari ini saling keren. Ah. Nih. Ayo. Oke, jangan. Tapi mau. Oke. Ali ana, nduk. Mbok iki wis suwe, Pak. Iku mangkulan eler anu ku mang, tutupe anu. Ayo apa-apa padha mbok iki yo. Lho wong padha nangis, Lur. Ana sing gegeri tapi padha nangis dhewe. Hakene rek. Kodoy kosong. Pereng, guys. Kodoku pereng, guys. Wis. Pereng, guys. Oh, itu kan. Loh, keteluan wong Surabaya sinoman tutuk kene, guys. Boleh godhog goreng panas-panas iku deloken wodoyane iku. Entek pirang dinah iki mang tak kentek iku. Oh, halah. Aduh-aduh toko Surabaya nyang Probolinggo sinoman. Dadake ana kentek kendeledek kudake iku lho. Nek kukus deloken iki. Wonine ngukus, aduh, wis. Wedak ilang kabeh, guys. Wis lendeng iku nang. Ana wis. Bengese kaken mangan godho tak ilang. Tak ilang. Lubar we lubar wis wedake lubar. Oh, Mas Antan dur. Merting puter silit nek. Lah kate ngene acarae wong desa iki wis. Lek goreng jajan gawe alami, jajane cek gurih. Ayo weh. Godho ayu-ayu kaya Ibu Nisa. Kayak krep kabeh godho. Muremu.
lemu-lemu kayak Bu Nisa gue montok-montok nane kok. Sinoman ngene iki wis mangan bebas ngene iki wis pemirsa wis arep entek sak tombok edang ya weh. Sampai melekeren mangan jajan. Wis ndak ditaning blas lek ning desa kene iki wis lur. Arep mangan tak kero ya apa wis lur. Ayo ben salahe makmu sik ora wedi kuangi. Sosong to ben. Anger. Sik ketok peteng bae. Masa iki sing ya ketara nek ketinden sopo ae. Gaul ngono nang dhewe. Ya ngene iki bae. Ya ke mana wis? Oke. Ayo ben metu. Ya metu. Aku ben dhek. Ben ben mau kuangi sangkroe. Yo ya sik ketok peteng ya. Iki peteng liyane cuma aja. Karo nggih dhuwur iku rupane iki lebih wong resik ya jane. Ayo. Sabari. Aku dhuwur. Dadi dhuwur. Dina nang iki dhuwur. Eh, ana bapane ade hanu. Ka, ade ka. Iya lho. Ana bapane ge hanu. Wis ya titik ae. Ayo. Ora mung ngene. Thank you.